di subscribe urung. Nek urung dadi subscribe ngono lho. Ora bayar kok. Ya, njaluk tulung iki ya, tenan. Njaluk tulung ya. Ngaplak ya. Aimu. Rokok nanti. Senadyan ya utis. Tik rokok. Kopi nih. Kopi rokok surya. Senajan ya utilan ya nggak apa-apa lah. Mari jantung lara. Rokok sedino. Bedake ya loro remutil apa telu nih ora apa-apa. Akeh marakno jantung lara. Cok jaran. Nelpon. Oh, Pak Haji. Halo, Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Nggih, pripun? Ya, ngene ya Mas Gendon. Iki mau aku kan bareng bukan karo Mbak Yumu. Nggih, datose pripun? Jadi, Om Mbak Yumu njaluk 2.800.000. Mboten Nggih. saged no Pak Haji. Niku nggih 3 miliar niku nggih kalih sampeyan mawon kok. Alah lah wong karo dulur ae lho, Mas Gendon. Nggih senadyan Njaluk tulung lah. kula dol niku. Lah piye? Nggih ngapunten lho Pak Haji. Wong sawah kula niku ya ratusan hektar kok. Cok jaran. Tebu niku panene ora mandek-mandek lho Pak Haji. Jan ganjingi bocah iki. Ini nggih ngapunten. Ini kaya yotrane 7 turunan mboten telas ngene. Sombong amat. Wis nek ngono tak bayari ae. Nggih, pripun? Ayo saiki ketemuan. Ketemuan ten pundi? Ten mriki napa? Neng Bali ae lho Mas Gendon. Ben enak karo nyantai ning Wong pantai. ngoten. Nggih, Iya. mungkin tak siapke pesawat kula niku tak siapke mungkin. Ya wis nek ngono. Berangkat. Tapi kula badhe siram riyen nggih. Ya sekal. Nggih. Iki mau tas Bali teko nganu lho Pak Haji. Tekan ndi? Kondi? Tukiyo kae lho. Iya. Heeh. Kok Tukiyo kono kae? Asline luar negeri kae lho. Tokyo ndi to Mas? Tukiyo ngono lho jenenge. Tokyo. Heeh. Tokyo. Tokyo kuwi Mas Gendon. Lah ya salah sithik ya Pak Haji. Jenenge wong desa. Ya wis tak ngatus. Nggih. Pokoke petukan kok ning kono ya nang Bali. Ten Bali. Iya. Nggih. Hati-hati ya Mas Gendon. Nggih. Ya wis ya. Nggih Pak Haji nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa? Nelpon. Bar nelpon ya ngene iki. Biatane kayaknya aneh.
Nggih, Doro. Siap nih pesawatnya ya. Nggih. Udah lek dhewe iki nang Bali. Nggih. Kula tasik ngising. Ha iki lho. Panas sisik. Nggih. Bane dipompo no, bane pesawat iki. Pun bau Doro. Cek sik engko kempes. Kosek to asu iki. Aku tak nutuk nenekku ngising iki lho. Ya.